Bismillahirrahmanirrahim. Aman aku dono kasus-kasus kuarit. Yaitu mau satu Dawe Sidina Ali. Nah ana wong kafir rapat, ape merangi wong Islam dalam rapat itu diulang-ulang kita harus merangi umat Islam. Tapi wong kuarit yang rapat kita menangi, toh menangi wong kafir. Ape wong kafir. Dan banyak orang kafir masuk nopo Islam. Tak warai iki sampean supaya dadi kuarit ngeten tak warai. Wong kuarit itu kunane kuno penenten. Cuma riyen boten dados komunitas. Ya kalau waktu itu jadi komunitas. Jadi kalau cerita ini asal usulnya Nabi komentari kuarit. Nabi setelah perang Hunain, perang paling bersejarah, berwes Nabi wis kondang, wis hebat, wis kuat sekali. Dalam hanya satu kali ini Nabi perang jumlahnya lebih akeh dibanding wong kafir. Biasanya kan kayak perang Badar, Nabi 313 wong kafir 1000. Ya ahli Badrin gitu 313 wong kafir 1000. Uhud Nabi 1000 wong kafir 3000. Jadi selalu jumlah itu banyak orang kafir. Perang Hunain itu aneh, wong Islam lebih akeh dibanding wong kafir, malah kalah. Jadi pangeran Nabi kekasih itu salah sidik wes salah. Perkara ini wong Islam ketika jumlah wakil di bawah kafir dari wong Islam lan nughlabal yawma min killah. Saiki aku ora bakal kalah mergo jumlah sithik. Mergo jumlah 10.000 wong kafir mau tolongan. Pokoke akeh wong Islam. Akhirnya Allah malah ngritik wa yawma khunainin tus ajabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'an. Wa tawqas alikumul ardu bima rahubat. Summa wallaitum mudbirin. Wong Islam malah kalah. Tapi barang kalah ujug-ujug Allah diparingi menang. Wong Islam diparingi menang. Baru gue nanti debat dengan seorang kiai. Gus kalau tak nangkal jenengan. Kena apa perang Uhud orang Islam kalah. Tapi tak mau nih tak jawab jangan roy ya lah. Jadi ini sih mereka melanggar perintah Nabi di dua gunung. Mulanya diparingi kalah. Nah kok akhirnya menang Gus? Ya jadi ini Islam ya menang. Perang Uhud ya ngono. Pokoknya jadi ini ngono ya. Ini hukum kamu di jari ini. Tapi jari-jari ini. Maksud pula ngeten ya. Kita ini tidak pernah tahu yang dikersana Allah tidak pernah tahu. Tapi kita membaca begini. Allah nyala orang Islam yang perang Uhud mergoran urut kanjeng Nabi. Sepakat ya? Sepakat. Mohon jelas. Tapi akhirnya orang yang melayu ke perang Uhud di sepuluh kabeh ya pengiran. Dia jadi mati syahid. Sekarang sama darah nih. Kabundutnya orang yang Uhud itu syahid nopo syahid? Syahid. Dihukumnya syahid itu dianggap benar atau salah? Benar. Dia ini tahu, itu seumpama melanggar perintah Nabi kok dianggap bener. Ya salah orang melanggar Nabi. Kau khawarit kamu. Nara tobat, tak ada Nabi kau khawarit. Bukan kenal Nabi ya. Kok sakit? Salah-salah orang Islam itu mau melayu ranut panduan Nabi. Wong kafir lu salah, itu kafir itu. Bukan lucu, itu bisa nyala orang Islam, kok bisa nyala orang kafir. Karena akhirnya diparingi menang, salah-salah yang Islam itu yang mau melaju ke gunung, ora sesuai perintah Nabi. Lah wong kafir salah ya apa? Kafir iku. Mulane perang Hunain wong Islam disalahno pangeran mergo ujug coba ya. Akhirnya diparingi menang piye wae salah-salah wong Islam jek salah. Wong kafir. Paham maksudnya? Mulane kok terjebak. Lah kenapa wong wae kok luwih salah meneh wong apa wae didarani Islam kok didarani. Mulane Jawa Ibnu Umar ketika ketemu Khawarij ini tak ceritani cerita-cerita Khawarij ini sing teng Bukhari kula boten pakai kitab yang ndak sahih. Nang gone Ibnu Umar itu pernah santai teng pinggire Ka'bah. Niku wonten tiyang Khawarij datang. Ah kok wong alim Khawarij sok ngaji. Ya Ibnu Umar, saya ini mau tanya 3 hal. Harus kamu jawab jujur. Apakah Utsman itu ikut perang Badar? Tidak. Wah berarti dia munafik, ini perang orang kalau nopo perang. Terus, apakah dia lari pas perang Uhud? Ya dia termasuk orang yang ikut lari. Wah berarti orang bener. Melayu ke perang itu selalu gede. Terus, pertanyaan ketiga. Gimana pas perang Hunain? Apa do melok mlayu? Yo. Karena wong Khawarij ape mirip jare Umar. Ya Ahmad, ya Ahmad iki wis bintu sing banget. Ahmad, bintu ya rene. Bintu sing sandure bintu wong Arab nak Ahmad. Perang Badar itu tak kandhani. Utsman itu mantune Kanjeng Nabi.
di garwa jenenge Ruqayyah iku lara. Usman ape melok ora oleh mergo kon ngrawat garwane sing gak liya adalah putrine Kanjeng Nabi. Jadi sing mulai perang Kanjeng Nabi ojo hukume munafik ora melok apa? Oke, blok. Mulane pas perang Badar menang Utsman dikei saham Nabi wong dikei saham berarti dianggap melok. Ora kok tahalluq karo munafik. Lah soal Utsman mlayu ning perang Uhud iku ora Utsman to, meh kabeh. Lah iku pangeran wis ngumumno ning Quran di sepuro. Paham ya? Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamas tazallahum syaiton ba'dima wa laqad afallahu. Wong sing mlayu ning perang Uhud ku piye wae ana salah, tapi Allah wis nyepuro. Wa laqad terdaksi ning Quran lam yulit tauhid, qad ya tauhid. Allah wis bener-bener. Yo Allah wis ngomong ning Quran di sepuro kok kowe gak. Itu mau kuari, jadi pangeran ngomong di sepuluh ya dia karepe orang terhipo. Elek ngono. Wong kok elek iku. Nah, kenapa orang Khawarij begitu? Ya sepanjang teke saya. Kanjeng Nabi zaman Sugeng niku menangi tiyang Khawarij tapi mboten dereng komunitas. Nabi itu kan ya Nabi itu di nubuah. Ada ulama gak di nubuah, rapati warasatul anbiya. Ulama itu di nubuah. Kewarisnya Nabi ulama. Semua waras. Nyata terus perang Hunain, walhasil akhirnya menang. Iwau logikanya sak keliru-kelirune wong Islam itu cek keliru wong kafir ya karena kekafirannya itu. Menang. Dan Nabi itu lucu. Mirbas, banget Akrok bin Habis, terus golongannya Mirdas, golongannya Sofyan sinten beberapa orang kafir. Kalau apal jenenge teman ra perlu ngapal malah bingung. Semoga wong kafir anyaran iki. Masuk Islam mbek Nabi dikei 100 unta. So bayang betapa banyaknya 100 unta. Goni mati kasih goni masa itu. Sahabat Ansor yang bila-bilai Nabi mulai digoyong ke Mekah, ke Yasrib, ke Madinah, ora dikei apa. Ya Nabi ya gitu santai saja. Orang Islam anyaran dikai wakil, dikai akeh. Sing Islam sing kuawak-kawak, sing permanen dibayar. Itu dia kiri, mereka ya kiri, sing Islam. Akhirnya fajar rojulun safirul roksi wa ilal anen kakhalihya. Orang wong tekom ripatu cekung. Jenggote itu ya tebel, orang seterusnya jenggote dibuat penurut terlalu kakhalihya. Mendeli Kanjeng Nabi muni ikfil ya Muhammad. Mat itu sing adil. Mergo dekne ora entuk bagian, wong-wong sing bener ya ora entuk bagian. Nah Nabi kadang metu anae sing bener ra dibagi, sing Islam anyar rapati bener dibagi. Mergo niki nubuwah. Ya jabe Nabi ya sampai fama ya adilu idza lam akun adil. Ayak manuni ala ahli ardi wala ta'mun. Ayak manuni man fis sama wala tak manuni. Nah aku adil ning dunya sing adil sapa? Mosok langit percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih rileks, masih ngendikan masih rileks. Jadi aku ini wa ana aminu man fis sama. Wong langit percaya aku. Kok kowe ora percaya aku? Tapi kowe bagiku gak rotok. Nabi dia sempat memberi penjelasan. Wong-wong iku Islamnya anyar, nak rata servis dadi kafir. Ata'allafuhum alal Islam. Lan disebut wal mu'allafati qulubuhum. Tapi nak golongannya Umar, Utsman, golongannya sahabat Ansor itu akiluhum ila qulubihim. Pokok iman ini sak pas kono atine, dekne iman mbek aku ora krono untuk servis, semuanya di iman, dadi ora perlu tak servis. Orang itu terus mirip, kecewa karena agak direspon Kanjeng Nabi. Umar matur ya Rasulullah, izini saya membunuh orang itu. Wong kok nganggep Nabi betul terlalu adil. Umar soalnya pikirannya mata ini. Tapi apa komentarnya Nabi? Jangan ya Umar, dia itu sholat, yang sholatnya itu tidak seperti sholat kamu. Dia lebih khusyuk. Dia puasanya lebih khusyuk timbang puasa. Tapi yakhruju min di'ihada qauman yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajiruhum yang rukuna min murukasami minaromnya. Tapi nanti turunan dia itu jadi orang-orang yang senengane maca Quran, senengane sholat, senengane puasa, tapi penggaweane ngadili wong Islam.
Sebagian Nabi, sebagian riwayat nyebut yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nah, wong Islam semangat merangi, tapi nah wong kafir dingin-dingin saja. Padahal wong kafir di kesalahan permanen. Kalau gue celing, ada seorang kiai ini, gue dingin banget Gus Dur. Gue dingin banget. Ngerasani ning kiai alim, dirasani meh kalih jam. Iki ini sing alim mentul lho. Terakhir dewe ngaten sing kiai alim. Jenengan nate ngrasani pendhita ngantos kalih jam. Boten nate ya. Astagfirullah. Jenengan ngrasani kiai pinter, ngrasani pendhita boten pinter. Jadi kita ini sering begitu kan, ngerasani bodoh Islam, bodoh diri, semangatnya rada-rada. Tapi nak ngerasani bodoh ya, bodoh apa? Semangat. Jadi itu ciri utama Khawarij. Yuqatiluna ahlal Islam, wala yuqatiluna ahlal awsan. Lalu ulama zaman akhir kan, itu mental artinya ya mental, guyon. Terus bapak dia serani gitu. Karena kita ini sudah tidak mungkin menganalisis kue nuduh wong liya Khawarij jangan-jangan ke Khawarij dhewe. Tapi kue nganggep wong kafir musuh besar ra mesti. Orang mestinya tadi rapatnya orang kafir itu masih ayo bunuh orang Islam, ayo merangi umat Islam, masih menghukumi kita. Kita yang dalam internal Islam kita dihukumi orang Islam. Lalu ini runtuh semua. Mulai Dawe Ibnu Umar kena nuruti wong Khawarij, Dawe Nabi runtuh kabeh. Sama saya kita bedheki, ana wong kafir 70 tahun, pegawaiane zina, mabuk, nyolong. 70 tahun kafir. Bariku 1 menit pandu kiai nglafadzno asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sora mukminan apa sora kafirun? Sora mukminan. Sak kalimat pisan 70 tahun dene kafir, terakhir nglafadzno la ilaha illallah dihukumi mukmin. Kita mulai cilik mukmin tahlilan la ilaha illallah. Bar salat la ilaha illallah dihukumi kafir. Berarti kalimat iki ora ono gunane kan cara Khawarij. Kalimat sing cara Rasulullah, cara ijma' ulama sak donya dadekno wong kafir dadi Islam, saiki kalimat iki dilafadzno Islam bolak-balik sing lafadzno dihukumi. Lho kok wali-wali ngono ku piye asal usule? Lho ya saiki sampean logika to nganggo apa? Terus kalau baleni malih Ibnu Umar itu menangi rungono ben sampean ngerti betapa Khawarij itu bahaya. Ibnu Umar kan zaman Nabi wafat itu sekitar umur 18 tahun. Pokoknya pas perang Uhud itu, pas perang Badar itu, dia umur 14 tahun. Saya rasa mikir ngono, tapi tak dudono ben sampean ngerti betapa detailnya ulama, orang buat antem kromo koyo kuwi. Ibnu Umar itu pas pamit badhe derek perang Badar itu umur 14 tahun. Sampai Nabi boten bareng berborong balik. Pas perang Uhud sudah boleh ikut karena sudah 15 tahun lebih. Berarti kalau Nabi wafat itu beliau sekitar kisaran umur 18-19 tahun. Makanya beliau itu menangi Kanjeng Nabi detail. Tapi yang menangi fitnah detail. Walhasil beliau itu hidup, Abu Bakar khalifah 4 tahun menangi, Abai jadi khalifah 13 tahun dia menangi, Utsman menangi, Ali menangi. Terus kok kepemimpinan Abdullah bin Zubair menangi. Jadi walhasil ketika Sayyidina Ali kalah secara politik, dinasti Islam pindah ke Syria, dipimpin Muawiyah, dipimpin sinten Muawiyah. Jadi kalau wali cerita Muawiyah di andalan panglima jenenge Hajjaj bin Yusuf. Lah Abdullah bin Zubair ponakane Aisyah. Di Abdullah bin Zubair itu abai itu minal asra al-basyarina bil jannah. Ini Zubair bin Awam. Ya abai itu Zubair bin Awam. Ben sama roh sejarah ben ra dadi Khawarij. Ibuke Abdullah bin Zubair Asma binti Abi Bakar. Sinten Asma binti Abi Bakar. Berarti Abdullah bin Zubair ponakane sinten Aisyah. Mergo ibuke dene iku mbak Yuni sinten Aisyah. Abai minal asra al-basyarina bil jannah. Zubair bin Awam. Abdul bin Zubair gak seneng mbek Yazid, ambek Muawiyah. Mulane dekne mau beat. Walhasil dekne memproklamirkan diri sebagai gubernur Mekah. Ya sudah. Akhirnya walhasil direvolusi, dibuka macam-macam karena dia nggak mau tunduk ke Muawiyah. Walhasil dipateni mbek panglima jenenge Hajjaj bin Yusuf. Pas dia sholat ngarepe Ka'bah dimanjane semacam rudal terus anik manjane iku bola-bola besar yang dilemparno ketepel riyen manjane kok kasar.
Nah, itu walhasil beliau dipanah kabudut pas ning ngarepe napa? Ka'bah. Lan elek-elek wong hajat wong Arab nak darani, raimu kaya hajat iku elek wong. Mergo wong kafir ora wani mateni wong ning ngarepe Ka'bah. Hajat wani mateni wong ning ngarepe napa? Ka'bah. Mulane elek-elek wong iku cara napa? Ewa semanten Ibnu Umar. Ibnu Umar diprovokasi sama orang-orang. Halatu bayi, boyo kowe melok biat, cek melok Abdul bin Zubair apa melok Muawiyah tapi sing jelas. Narang ngono dipangkat senjata. Jaga Abdul bin Umar jaga. Ora. Lu iki dawuh pangeran wong kudu wajib jihad. Wajib itu filah aku jihadi. Jadi Ibnu Umar maknane jihad karo aku timbang kowe. Di dalil itu nek waqatuhum hatta wa takuna fitnah wong kudu perang nganti fitnah iku ilang. Iya, maknane fitnah luwih roh timbang kowe. Pokoke tiap wong ngomong parek ngomong dari maknane fitnah luwih roh timbang kowe. Sesuai Ibnu Umar memberi penjelasan. Di aku iku Islam be Kanjeng Nabi, be abahku, be kanca-kanca sahabat. Iku fatana rajul yuftanu fi dini. Dhisik jenenge fitnah iku ya wong gara-gara Islam disiksa, gara-gara iman disiksa. Saiki ora laisa kapitalikum alal mulki kuwi saiki disiksa mergo beda pemerintahan, beda kekuasaan. Aku ora kepengin melegitimasi perang sing krono napa kekuasaan. Nah, tapi itu tadi semua ayat yang tentang orang itu jihad dilebokno termasuk jihad ngadepi kaum buhot. Padahal buhot niku boten nganti kados tiyang napa kafir. Tapi mulane pentingnya ngaji be ulama ben sampean ngerti saelek-eleke wong Islam iku ijek entuk servis kok pangeran angger ngeduwi dosa gedhe sing cilik disepuro. Lho gedhe wae nak liyane sirik ijek mungkin disepuro. Inna wa la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman. Rampun penak. Ijek insyaallah ra disepuro ning donya, ijek ana kemungkinan disepuro ning akhirat. Lewat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.